Dalam niki yai. Kanggo jenengan tak sawer. Saya setu yai. Ya Allah ya Karim tak tambahi. Tak tambahi. Kurang tak tambahi. Ayo solawatan. Ayo solawatan. Panitia semuanya jalan. Ayo. Wah nanti sa'i. Mungkin tak tambahi. Halo satus. Tak tambahi. Seket. Nggih. Kurang. Ayo, mangke tak tambahi meleh. Maksud hatiku datang kemari untuk mengajakmu rujuk kembali. Sampun ya, matur nuwun. Seraut wajah cantik. Asik-asik. Yang engkau sembunyikan. Ayo. Di balik kerudung putih. Ayo coba. Di balik kerudung wajahmu bersembunyi. Kau cantik alami, anugerah ilahi. Itulah yang menyebabkan aku cinta padamu. Itulah yang menyebabkan aku sayang padamu. Kau cantik alami, anugerah ilahi. Tiada lelaki yang membantah kecantikan wajahmu dan kelembutan hatimu. Kau sadan, betul sadan. Nenek, tiada lelaki yang membantah kecantikan wajahmu, keindahan senyummu. Ngono gak usah dan. Nggih pun kesupen ya. Tapi yang menyilaukan mata. Ayo. Supe-supe. Sinar keimananmu terus yang selalu kau pancarkan dalam setiap langkah. Gadis seperti kamu yang aku dambakan. Ini yang tak tontonnya mustahil tak juga edw menu meneng ta lah. Astagfirullahalazim. Nunggu kursi nang sewu. Sopo iki sewu? Sewu lho, sewu temen lho. Oh, ayo ngene iki ngomong-ngomong sing penting ikhlas ngono. Oh, iki lho bener Pak Camat, Pak Kapolsek cocok ngene iki. Loh. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Lurah, nanti Pak Lurah. Ini nih, dek, neng MC, apa jenis mic, Amit, Amit. Halo, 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 cek. Siapa jen, nama ini sinten teman? Suwarno. Suwanto. Suwarno. Hah? Suwarno. Suwarno. Nggih. Ya Allah. Suwi ku apik, warna rupa, rupamu apik. Amin. Warna-warna macam-macam. Saman kok suwemangat mau tak panggil kok langsung suwemangat munggah ngopo kok langsung semangat. Tak kok narik rono kok mek ditarik ini ku tok. Siap. Kengen seluruhnya. Hah? Siap menarik seluruhnya. Oh, siap menarik seluruhnya. Ya wis ijen berarti sak menika sampean. Sama teman-teman. Sak menika ijen sampean sing narik. Sama teman-teman.
Oh, bersama teman-teman. Loh, tadi kok siap menarik seluruhnya? Seluruhnya bersama teman-teman. Oh. Gayane adik ngomong hehehe. Kaya MC dangdut ae. Nggih, Pak Suwarno. Endi to? Seorang sarung, seorang sarung. Iya. Tak paringi hadiah sarung. Iki seragame panitia nih. Urunan apa hasil tarian? Hasil urunan. Seragame panitia niku lho, urunan apa hasil tarian masyarakat? Urunan. Nah, nek urunan apik Pak Lurah, aja sampai tarian teko masyarakat ditukono seragam ambek panitia. Zalim. Ya urunan dhewe panitia seragam, seragame dipek panitia kok. Alasane panitia sing kerja upahe seragam. Wong panitia pengajian kok njaluk upah. Urunan dhewe. Salah yang ngundang aku, tak seneni. Akekmu kok loro. Suka yai. Es, ra kena dijak ngomong wonge. Nah, tak paringi sarung, sponsorno, sarung cap mangga. Alhamdulillah. Turut diterima alhamdulillah. Ora patek nyambung mudah. Sarung cap mangga. Alhamdulillah. Pak Warno, Pak Warno. Mana baleni? Sarung cap mangga. Oke. Ya, Pak Warno juga oke. Terima kasih. Wong ditakoni kok jawabe. Kayak penyiar, kayak MC dangdut. Karepe ndekne golek suaranya kayak MC dangdut biar bisa menarik yang MC pengajian tuh yang di belakang. Cici. Eh, enggak level. Ngene nek digathokno kuwi ya. Iki barokah iku musibah. Iki seneng kuwi senep. Ngono isek jempol. Sing kene jempol sing iki yakin batine jentik ngene mesti. Nah, jempol ambek jentik menang. Wis aja nyawang rono ae. Ini tak dangdangi bahaya iki, bahaya. Rene rada geser, geser, geser. Geser, geser. Engko mesti njaluk nomor WA-ne iki mesti nek dituruti mesti njaluk nomor WA-ne engko. Kenal mboten kalih MC-ne? Belum. Mangkane mepet-mepet ae. Gue nek pengen roh nomor WA-ne takon aku. Nggih. Nggih, Yai. Tak kei nomere kantor polisi. Siap dan. Oh gayae siap dan. Enggak usah sok kenal sok deket. Iki ndani iki ndani. Tersangkane yo ndek kene iki asline. Yang selama ini jadi jadi DPO yo iki. Daftar pencarian orang iki. Iki ndan wis gampang wis ngaku wis siapnya tak paringi hadiah sarung. Matur suwun. Ngaku ya nggone Kapolsek ya. Nggih. Cap mangga. Ngene tak kei cap mangga. Oke. Oke, oke tok ket mang. Oh, lho marek merono maneh. Sing ngongkon rono sapa? Eh, sapa sing ngongkon rono? Eh, rungokno. Wong aku wae lho gak wani marek-marek. Sampean kok moro-moro mepet-mepet merono ae. Mau kenalan, Yai. Eh, bojone sampean gak teko andhe kene. Wonten mriku. Lah iya. Bu, ya apa iki, Bu? Ini iki, Bu. Diapakno enake makhluk ngene iki, Bu? Sampeyan ngono bojone bareng. Ket mau me. Oke. Okay.
Saiki sampean marek merono oke. Tekan omah karo bojomu sampean oke. Gak oke. KO. Oke kan tulisannya oka. Oka diwaca oke. Tulisannya kan oka. Saiki ndekne no kene oka oke. Titenono meneh. Titenono kok tutuk omah. KO. Titenono di KO karo kae. Iki sampean kok mepet-mepet merono mau lapo? Lho enggak angkut takon sampean kok mepet merono mau lapo? Kenalan yai. Astagfirullahalazim. Aku ngerti, kate ngetokno mike. Mikmu kate mbotokno iku. Nggih yai. Nek kene tak cekle bahaya iki, bahaya. Amit. Sik. Iki 100.000. Iki rungokno ta. Mlebu kotak kabeh, mlebu sak kabeh, tak separo kotak, separo sak. Mlebu kotak kabeh. Nah, tepuk tangan Pak Warnoi bener iki. Tapi langsung aku sing lebokno. Soale lek tak tampakno curiga aku. Mboten ya iku lho nggih ansal amal. Ansal amal. Bismillahirrahmanirrahim. Wes kene iki ikhlas ya. Ikhlas. Ikhlas ya. Ikhlas. Ah ya wes. Kausan njaluk WA-ne iku lho. Siap ya. Yo sing guyu maneh. Oke. Oke, Pak Warno matur suwun. Siap. Lho iki ana wonge. Nggih, matur suwun Pak Warno, matur suwun. Semangat. Nih, sampeyan nggih, Mbah nggih. Nih kula paringi sarung panitia paling sepuh jenengan. Jere ape narik kalau nggono kene. Mudun. Ayo mudun. Mudun. Leh, malah ngono kene. Jan iki. Roh ae lek ana barang bening. Ngono. Iki yo ngono mancing-mancing ae. Monggo jenengan Bapak. Halo. Oh, gara-gara Pak Warno iki mik di. Halo. Asmane sinten Bapak? Syukron, Pak. Sinten? Syukron. Oh, nggih, sami-sami. Nggih. Syukron sami-sami. Nggih. Nggih. Kula niku tanglet namine jenengan sinten? Syukron. Nggih. Kula nggih matur suwun sami-sami nggih. Sami-sami. Insyaallah nggih. Syukran nggih. Syukran. Tur suwun kula disambut sae kalih panitia. Saestu salam ten kanca-kanca syukran saking Anwar Zahid. Panitiane pun sae leh nyambut kula wau diparingi ngen istirahat. Syukran nggih. Syukran. Pun cekap monggo jenengan lenggah. Syukran. Oh asmane jenengan Pak Syukron. Monggo Bapak kula paringi niki. Jenengan dados seksi napa wonten panitia Bapak? Damel mik. Seksi napa Bapak? Perlengkapan. Oh, perlengkapan. Pak Lurah, ngene kok didadekno seksi perlengkapan to Pak Lurah? Iki Pak Lurah iki gak beres iki. Mestine kan kudu ya Allah. The right man on the right job, the right man on the right place. Loh, tempatkan orang sesuai dengan kemampuan. Lah, Pak Syukron kok seksi perlengkapan? Yo kurang pas. Hah? Akas. Loh, Akas mancane beliau ini mak panitia senior. Tapi yo saken yo sepuh kok didadokno seksi perlengkapan. Tukang dandani lampu barang ngono. Lek kesetrum piye? Sapa ngomong gosong mau? Kualat ngono.
Ngapunten Pak Sukron nggih, ngapunten. Kula niku soalnya kula tingalin jenengan paling semangat piyambak wau. Dereng kula nembe komando badhe infak langsung ngedalaken kardus. Masya Allah, paling semangat dhewe Pak Sukron. Ngoten padahal lho, sing sepuh e kaya ngene semangate dadi panitia pengajian. Lah sing nom-nom kon kok hei ae ngono kuwi ya. Gak isin karo Pak Sukron. Eh pangapunten Pak Sukron, nggih kula paringi sarung. Cap napa sarunge? Cap mangga. Kok ngertos jenengan nek cap mangga? Dari gua wis merap ae. Oh, semerape nembe niki wau. Iya nggih. Lho pancene ra duwe HP kok. Enggak ada HP mboten. Mboten. Lho ya. Iki makhluk zaman purba. Pak Sukron mboten kagungan HP. Soalnya cekelane mboten HP tapi tasbih nggih Pak Sukron nggih. Alhamdulillah. Oh, nyekeli tasbih ngono tenanan nih, Masya Allah, tidak terkontaminasi. Dadi mboten nate ningali gambar sing aneh-aneh ngoten niku nggih. Mboten wayahe. Lah nate mirengne pengajian mboten? Wis sering. Ten pundi lek mirengne? Teng HP. Lah wau kok sanjang mboten gadah HP. HP-ne yoga kula ya. Tapi jenengan sing anu sing utek-utek ngeten. Nggih. Padha ae. Terus biasane nek damel HP-ne yogane niku sing ditingali napa mawon? Dangdutan ya. Dangdutan. Ayo berdiri, berdiri. Berdiri. Ayo coba nyanyi lagu dangdut kedik mawon sing jenengan saged. Biasanya kan nyanyi dangdutane coba. Rujuk ya. Dalem? Rujuk. Lodruk. Rujuk, rujuk. Ya sakarep wis ayo. Gandengane mboten wonten lho, Yai. Ya wis anu sih. Aku nyele jilbabe, nyele jilbabe. Ayo, ayo. Mpun monggo. Coba jenengan nyanyi napa dangdut. Maksud hatiku kadang kemari untuk mengajakmu rujuk kembali. Sampun ya, betul. Semua itu kok iso ya? Maksud hatiku. Asli ke mantan penyanyi. Ayo liane. Seraut wajah cantik. Asik-asik. Yang engkau sembunyikan. Ayo. Di balik kerudung putih. Ayo coba. Di balik kerudung wajahmu bersembunyi. Kau cantik alami anugerah ilahi. Itulah yang menyebabkan aku cinta padamu. Itulah yang menyebabkan aku sayang padamu. Kau cantik alami anugerah ilahi. Tiada lelaki yang membantah kecantikan wajahmu dan kelembutan hatimu. Kau sadan, kau tentu sadan. Ini nih. Tiada lelaki yang membantah kecantikan wajahmu, keindahan senyummu. Ngono gak usah dan. Nggih pun kesupen ya. Tapi
mata. Ayo. Supe supe. Sinar keimananmu terus yang selalu kau pancarkan dalam setiap langkah. Gadis seperti kamu yang aku dambakan. Syukran, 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 syukran. Jangan lupa beri dukungan untuk segera berangkat ke pemakaman. Ya Allah, Mas Sukron, top Mas niki. Aku gak sido ngalih gara-gara sampean niki. Matur suwun subhanallah. Nah, kin ini jenengan mangke kula paringi saran dados vokal selawatan niki, nggih. Lha timbangane suarane arek-arek jebrak enak suarane jenengan. Asli, coba. Sallallahu ala. Meneng-meneng. Sallallahu ala Muhammad. Ayo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Gak enak le solawatan. Sallallahu ala Muhammad. Ayo. Sallallahu ala Muhammad. Anu bener. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo. Sallallahu alaihi wasallam. Top. Ya Habib. Lapo gorokane dikonno ngene-ngene. Mboten nutut, Kyai. Lho, sik. Dicoba riyen. Engge jenengan kakan jahe wong kok kakan kopi. Monggo. Ayo diunjuk riyen. Ayo diunjuk riyen. Ngapunten Pak Lurah. Nggih. Pun bismillah. Sajane bismillah lenggah ngombe sampe ngadeg. Coba. Meneng liyane meneng. Mau mari nyanyi saiki selawatan. Mantun diunjuki jahe. Ayo bareng syukron syukron. Pun. Ya Habibi, ya Muh. Aku gak kuat aku. Sik. Aku tunggu ya aku. Coba jenengan ya Habibi ya Muhammad rap niku. Hah? Pripun? Mutlu te suara kula ya. Ampun mantun ngunjuk jahe ngeten. Gena mung sepindani iki. Yang Habibi gak kuat anta Syamsun. Anta Syamsun, anta Badrun. Ayo. Ya ngeten ae. Ayo, ayo. Anta Syamsun, anta Badrun. Kuat ngono kok. Anta Nurun fauqa nuri. Anta Syamsun, anta Badrun. Ayo saiki panitia semuanya siap. Jenengan sing ngomando selawatan. Panitia sedaya siap. Kotake jenengan pundi? Nih tak isenane sik. Atos.
Monggo jenengan 100. Kotake niku 100. Pun disaki ning disaki. Mungkin nek bar selawatan tak tambahin neh. Niki kanggo jenengan. Ayo bareng kula. Selawatan bareng kula. Wong-wong ben melu selawatan, panitia cepet gerak cepat. Dalem niki Kiai. Kanggo jenengan. Tak sawer. Saestu Nyai. Ya Allah ya Karim, tak tambahi. Tak tambahi. Kurang tak tambahi. Ayo selawatan. Ayo selawatan. Panitia semuanya jalan. Ayo. Wah nanti sa'i. Mungkin tak tambahi. Halo 100. Tak tambahi 50. Nggih. Kurang. Ayo mangke tak tambahi malih. Sallallahu ala Muhammad. Dibantu. Sallallahu. Ayo panitia cepat gerak cepat panitia. Sampean enggak usah melu. Sampean enggak usah melu. Sallallahu. Enggak usah sampean. Enggak usah. Muhammad. Sallallahu alaihi. Ayo bareng jamaah sedoyo nderek selawatan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu antar sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu Shalom. Ayo anta syamsun bareng kula. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghani anta misbahu suduri. Sama-sama. Sallallahu ala Muhammad. Om operator, sonnya dikondisikan. Operator. Sallallahu. Mulai awal tadi udah tak suruh mengkondisikan son. Tolong son dikondisikan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Ayo sepindah meleh. Ya Habibi ya Muhammad ya arusan khafiqaini ya Habibi ya Muhammad ya arusan khafiqaini
sajad ya imam al-qiblataini. Sarang sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur suwun Pak Syukron, kagungan putra kakung mboten? Mboten. Cewek sedaya putrane? Nggih. Gadah mantu to? Nggih. Pinten mantune? Kalih. Kalih nggih, titip sarung kangge mantune Pak Syukron. Nggih, cap mangga sponsorne. Sarung cap mangga pancen oke dan jos. Wah, tepuk tangan, tepuk tangan. Lebih oke lagi kalau yang make Pak Syukron. Subhanallah, keren. Lagu dangdut oke, lagu solawatan oke. Syukron, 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 syukron. Insyaallah panjenengan akan jadi idola baru. Nggih. Iki luwe viral teko Arya iki. Insyaallah luwe viral teko Arya. Duel kita duel. Duet kita tadi lho. Nggih, Pak Yai. Nggih. Matur suwun, Pak Syukron, nggih. Matur suwun. Duitnya tambah meleh mboten? Mboten, sampun cekap. Oh, sampun cekap nggih, matur suwun. Sarunge wis loro kok. Matur suwun nggih. Semangat Pak Syukron, insyaallah menjadi inspirasi, beliau menjadi inspirasi teman-teman panitia yang lain. Betapa beliau yang masyaallah yang sudah sepuh saja semangat dalam kepanitiaan. Lah sing nom-nom kok gak gelem semangat yo. Ngisin-ngisini. Insyaallah Pak Syukron iku mimpin panitia mlebu swarga, komandane jenengan. Amin amin. Nggih, matur suwun Pak Syukron nggih. Salam dan keluarga. Matur suwun, matur suwun. Wis mlebu YouTube. Nggih, Pak Syukron. Pripun perasaane mlebu YouTube? Seneng we. Seneng. Nggih. Nggih, pun. Matur suwun Pak Syukron, matur suwun. Hah? Iki apa opo kowe, Mbak? Katel apa, Mbak? Hah? Acting-e oleh gayae. Eh sak karepmu, dicelatu bojomu tekan omah ngono. Pak Syukron. Nah. Nih, kagem jenengan. Sitok edang, sitok edang. Nyanyine wong loro kok. saestu kula nyuwun pangapunten sanget. Kula niki mangke tasik pindah ten Driyorejo, padahal besok pagi insyaallah kula berangkat umroh. Nyuwun pendonganipun. Dadi kula mangke ndugi griya niku paling jam 2, terus wis wadus ber langsung berangkat ten Juanda. Saestu kula nyuwun pangapunten sanget, niki kedah ten kene Driyorejo, kula mboten ngurangi rasa hormat sedaya I love you semuanya. Kula nyuwun dipun paringi dalan kersane kula cepet pindahipun mesaken jamaah sing temriko sampun ngerantos. Saestu mboten ngirangi raos hormat. Nyuwun pendonga nggih, donga dinunga mugi-mugi sedaya maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi. Sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jama'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Bi rahmatin minka wa maghfirati wa ridwan. Ya Hannanu ya Mannan ya Rahimu ya Rahman ya Da'imal Ihsan ya Muhawwilal Ahwal. Hawwil ahwalana ila ahsanil ahwal bi haulika wa quwwatika ya Azizu ya Muta'al. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya Azizu ya Ghaffar ya Halimu ya Sattar ya Rabbal Alamin.
jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun bantuanipun sahabat-sahabat Banser, mohon kerjasamanya. Jamaah sedaya, sekali lagi nyuwun pangapunten ingkang agung, nyuwun dipun paringi margi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, matur nuwun Yai. Buah delima, buah duku. Maukah jadi imamku? Baik, Bapak Ibu.